Patik bos. Aduh. Ih, apa gile? Hahaha, repi. Ruang mancing rene kok. Nih, nih. Langsung diajar. Tuh. Tumpil, Bos. Tumpil berkolo. Ngeprat. Gua delok hasil akhirnya gue enggak ke. Kenal. Sarang kerapi ya, krepi.
Tuh langsung diajar lho tekan kene. Los rak noyak iki. Langsung bos, strike bos, tompel gitu bos, ini kan tompel kan, wantongi lu weh. Langsung jegur ke. Langsung dimakan loh. Ya kan bos. Murah bos. Lihat ya bos, tadi bos langsung kok habis po. Bisa. Patik bos, patik bos. Gawe apa ngedam? Bukan ora sempurna to. Kono mripat. Gawe apa ngedam ya gawe ning ngene iki, gawe golek iki. Iki lho cuk. Yo dhisik. Ngedam golek apa? Yang golek iki to, Lek. Ngedam golek apa? Yang golek iki. Buset. Iki wae enak. Bos. Subscribe, Bos. Tariane piye, Lek? Tariane piye, Lek? Kayak narik rondo, Mas. Perlawanan pertama nih dulu. Dot. Ya? Dikedoni neh iki ne. Langsung Bos. Diajak kaget aku. Wah, kayaknya kayak ngomong-ngomong mbek kowe kok. Oh, dius tenan. Kowe anu nih.
Sak gulu bathukmu sak gulu. Rap. Saya kuat. Saya kuat.